Matur suwun. Para ingkang sami rawuh, kakung putri ingkang hambek luhuring budi, menggah tata cara kaping 6 ikrar halal bihalal ingkang badhe kaaturaken dening Ibu Wiwin Endah Winarni. Kasumenggaken sawetahipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinartan atur manganjali, mugi-mugi hitswalaning iman ingkang sampun rumesep manjing telanging sendangsih, kuawi hangwimbuhi kukuh bakuh santosa heneng suli raos batos panjenengan sedaya dalasan kula anggenira samya saya sangkut sumuyut sujud manembah wonten ing pada duwening Gusti ingkang Maha Suci. Sih tentrem rahayu nugroho wilasaning Gusti ingkang Mahalas Maha Asih sanityoso langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung kulawarga waradin sagung dumadi raharjo rahayu niskala satuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kula nuwun amit-amit aliman tabi sinabet ing ila dini tinebihna tulak sarek dumewah tawang-tawang mugi kalis saking siku dendaning pangeran. Para sepuh bini sepuh miwah para pepunden ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur nyeblat ing manembah ingkang pantes lamun to sinembah. Para alim ulama, para kiai ingkang rinten pantaraning ratir tansah kuawi njumbuhaken budi lati lan pakarti ingkang satuhu hambek luhuring budi. Konjuk dumateng para pamong miwah para dwija permadani Kabupaten Pati ingkang berbudi salwiring gati sayekti tansah hamba nyumili nugrahaning Gusti ingkang Maha Suci. Sangyaning para kadang kinasih seswa payuyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Pati Brigodo kaping 2 Trinisat sumrambah para tamu sinedahan ingkang santuhu binerkahan kabagas warasan miwah kamulyan dening Gusti ingkang Maha Wikan. Kaparwakan kanthi ngluhuraken asma dalem Gusti ingkang Maha Nasa Allah Subhanahu wa taala inggih awit saking palimirmanipun ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged nyawiji karsa manunggaling kayun kempal manunggal ambabar bingar wonten ing gedhong SKB Dinas Pendidikan Kabupaten Pati ngriki kanthi wilujeng tanpa pambeng mila pantesa kawijil kalimah tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat saha salam tansah mbanyumili mring jalma piniji titah suci kekasing Gusti minangka panutan saha panuntun sedaya umat anenggih Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kuwawi nampi pustaka suci wahyu ilahi Rabbi pinangka kiblat ing manembah sedaya manungsa
sakureping langit, saklumahing bumi, ingkang sapangatipun kaanti-anti ing donya puniki saya-saya benjing ing lokabaka. Bapak Ibu Pamong saha Bapak Ibu Dwijo Permadani Kabupaten Pati ingkang satuhu hambek luhuring budi. Mugi keparengna pun kula Wiwin Endah Winarni ingkang piniji minangka wimbasara talanging basa saking para kadang siswa pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 2 trinisat badhe matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Bapak Ibu sedaya ingkang satuhu binektenan, atur kula ingkang sepisan inggih menika para kadang siswa ngaturaken sugeng riyadi 1427 Hijriah kanthi wasilah taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim minal aidin wal faizin. Ingkang angka kalih ngaturaken sungkem pangabekti saha ngaturaken sedaya kalepatan ingkang kasengaja utawi ingkang boten sinengaja, ingkang cetha ngeglo utawi ingkang samar-samar arupi lampah sak pecak, rembak sak klimah, polatan sak teleraman ingkang tansah ndamel kuciwanipun para bapak ibu miwah para sesepuh sedaya. Pramila ing kalodhangan menika para kadang siswa kanthi ikhlasing manah lila legawa lahir batin nyuwun agunging pangapura. Atur salajengipun para kadang siswa nyuwun tambah donga pangestu mugi-mugi punapa kemawon ingkang dados gegayuhanipun saged kasembadan sedayanipun. Ingkang taksih sekolah utawi kuliah mugi dados siswa utawi mahasiswa ingkang pinunjul ing rah pakarti ugi prestasi. Ingkang nembe pados pendamelan mugi pikantuk pakaryan ingkang halal lan barokah. Wondene ingkang sampun pikantuk pakaryan mugi tansah saged njagi amanah lan tambah barokah. Bapak Ibu sedaya ingkang satuhu minulya, semanten lan makaten atur kula minangka wimbasara talanging basa saking para kadang siswa. Nglenggana kathah atur ingkang sasar susur malah kepara kalantur-lantur. Keparengna kanthi andhap asoring jiwa raga kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Puput pepet pepuntaning atur wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.